على كل نية صالحة وعلى ما نوى به سلفنا الصالح أجاركم الله. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وإمامنا وطبيبنا وحبيبنا وشفيعنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، حضرة المحترمين ingkang kawula hormati para habaib, para kiai, para masyayikh, para alim ulama, tokoh masyarakat, keluarga besar Bapak Riswanto dan Ibu Rahmawati, dalam rangka malam hari ini tasyakuran khitan, walimatul khitan Ananda Kurnia Afgan, putra ketiga Bapak Riswanto dan Ibu Rahmawati. Mudah-mudahan dengan dikhitannya Afgan, ya celokane Afgan nggih. Panggilannya Afgan. Mudah-mudahan dengan dikhitannya Afgan, bertambah dewasanya Afgan, bertambah kenal dengan Nabi Muhammad, bertambah soleh, bertambah baktinya kepada kedua orang tuanya, membanggakan bangsanya dan agamanya. Amin Allahumma. Amin. Hadirin hadirat rahimakumullah, alhamdulillah. Malam hari ini Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah maringi kula njenengan kesehatan, afiyah, taufik, hidayah, saged kempal teng mriki. Insyaallah hujan niki adalah hujan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Pertanda kabulnya kumpulnya kita malam hari ini. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing pertama kali khitan niku Nabi Ibrahim alaihissalam. Sak derenge Nabi Ibrahim niku mboten enten sing khitan, mboten enten. Pertama kali perintah Allah khitan niku Allah perintahkan terhadap Nabi Ibrahim alaihissalam saat yuswane sampun 80 tahun. Pinten? 80 tahun. Jenengan bayangke. Afgan we disunat rodok wedi-wedi ya. Niki Nabi Ibrahim 80 tahun jenengan bayangke niku. Bahkan dalam riwayat hadis niku Nabi Ibrahim niku disunat bil qaddum, dengan kapak. Dengan apa? Kapak. Jadi saat niki niku sunat-sunat ngagem laser niku bid'ah, napa? Bid'ah niku ora ana. Nabi Ibrahim pertama kali sunat niku ngagem napa? Kapak. Nek ra gelem bid'ah yo anakmu sunaten nganggo napa? Kapak. Nggih. Yeah. Niku ra bid'ah niku asli murni niku kapak niku. Tapi nek laser bid'ah. Niki to sound system niki bid'ah. Nggih. Yeah. Niki apa niki? Kameramen niki lho. Kamera niki bid'ah. Terus niki napa terop niki zaman Nabi acara ra ana terop. Nggih, terop berarti bid. Ah, ora usah terop-teropan iki. Udan wis ben nggih udan. Sallu ala Nabi. Kabeh niku bid ah.
Nggih, sakniki. Awake dhewe mulai ujung rambut sampai sikile bid'ah kabeh, awakmu bid'ah kabeh. Kenapa? Karena mboten enten teng zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi nabi. Tapi mboten setiap sing bid'ah, sing anyar yang tidak ada di zaman Nabi niku salah mboten. Lha jenengan nek segala sing bid'ah niku salah, sesat. Zaman sakniki maca Quran ra iso. Lah wong mushaf sakniku teng masjid-masjid, teng musala-musala niku bid'ah kok. Zaman Nabi ini mboten enten mushaf ini mboten enten. Zaman Nabi duapal kabeh karena otake, uteke durung ana virus-virus. Nggih napa nggih? Nah nek sakniki nggih cah nom-noman niku enten virus Mobile Legend. Ana apa ora? Ana apa ora? Ana nek iki PUBG ya. Ana apa ora? Ana virus-virus PUBG, ana virus-virus Mobile Legend. Nggih, sing ibu-ibu kena virus sinetron, ana sing sinetron apa kuwi pelakor, nggih. Ana sing apa neh kuwi, wis masyaallah, semacam-macam pokoke lah. Sallallahu alaihi wasallam. Nah, riyen sahabat Nabi dereng enten sinetron-sinetron dereng enten. Mobile Legend ae ora ana. HP niku bid'ah kok. Nggih. Mushaf zaman Nabi mboten enten do apal. Para sahabat do apal. Kanjeng Nabi matur napa dawuh napa apal. Kanjeng Nabi menyampaikan wahyu Allah apal langsung. Nah, maka teng zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq nggih radhiyallahu anhu terus niku bertambah kurang para hafid para hafidhah niku bertambah kurang ngoten. Akhirnya para khulafaur rasyidin niku berpikir piye carane Al-Qur'an niki ora ilang. Piye carane Al-Qur'an niki langgeng ila yaumil qiyamah. Akhirnya sing duwe ide saat itu Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar matur kali sinten Sayyidina Abu Bakar. Ya Abu Bakar, menurutku karena sekarang banyak para hafidh hafidhah yang mati, meninggal, Al-Qur'an, saya khawatir Al-Qur'an ini akan hilang, maka lebih baik kita kumpulkan saja Al-Qur'an. Kumpulke wae to. Sing hafal kumpulke, catet Al-Qur'an. Terus Sayyidina Abu Bakar jawab, "Kaifa af'alu ma lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Umar?" Bagaimana saya melakukan yang mana belum pernah dilakukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lho, aku kira wani Umar, aku ngelakoni sesuatu sing Kanjeng Nabi dereng nate ngelakoni, ngelampai sesuatu tersebut. Kanjeng Nabi dereng nate lho, nyatet Al-Qur'an ini dereng nate lho. Kata Sayyidina Umar, "Wallahi innahu khair." Demi Allah, Abu Bakar, menurutku itu baik. Demi Allah, aku sumpah. Akhirnya rundingan musyawarah, akhirnya mulai dikumpulkan kembali niku kertas-kertas Al-Qur'an, sobean-sobean Al-Qur'an, sing apal-apal dikembali, catet Al-Qur'an sampai teng zamane Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu taala anhu. Tapi Al-Qur'an riyen niku teng zamane Sayyidina Utsman niku niku mboten enten titik, mboten enten harokate, mbuh piye carane? Nek sampai saat niki ora ana harokate, ora ana titike. Lha wong ikroke kadang-kadang wis tuwa ora iso maca ana apa ora? Nggih. Sallallahu alaihi nabi. Lah niki Al-Qur'an mboten enten titik, mboten enten harokate. Dados jenengan hak khok jim ora iso bedake. Ba ta sa ora iso bedake. Ain ghain rek iso bedake napa mboten enten titike kok apa meneh harokate titike wis ora ana karena titik niku bid ah harokat niku bid ah ora ana zaman Nabi titik-titik ora ana nulis surat zaman Nabi ora ana titike ora ana harokate. Terus zaman tambah bobrok mboten enten titike niku mboten saged maos akhirnya ditambah bid ah titik rana harokatnya sih akhirnya mereka bisa membaca zaman niku
wonten titike kayak kitab-kitab kuning, kitab-kitab gundul ngoten niku. Terus zaman tambah bebrok, zaman tambah bebrok, akhirnya ditambahi harokat. Zaman tambah bebrok, zaman tambah bebrok, akhirnya enten ilmu tajwid. Ilmu napa? Datang jenengan mato si hadis tajwid ora ono. Nabi Muhammad ngomong niki idgham, niki izhar, niki ikhfa, ora ono iki golek ana hadis ora ono sing mati ora ono. Dados ilmu tajwid niku bid'ah. Nah nek jenengan kabeh-kabeh bid'ah niku salah, ora iso maca Quran. Ning ndi saiki sing dodolan Al-Qur'an ra ono titik, ra ono harakate, ora ono. Nggih. Sedanten semua sedaya Al-Qur'an sakniki enten titike, enten harakate, bahkan enten sing ana lagune, enten sing warna-warni kuning, ijo, abang. Nggih napa nggih? Sallallahu alaihi Nabi. Sedanten bahkan UGD zaman Nabi iki ra ono, UGD, IGD iki ra ono. Bid'ah niku. Apotek niku bid'ah. Ambulan niku bid'ah, ora ono zaman Nabi. Para sahabat niku nek gerah kalau sakit enten napa mawon niku teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa mawon penyakite pasti teng Kanjeng Nabi, insyaallah langsung sembuh tanpa UGD, tanpa rumah sakit. Sallallahu alaihi Nabi. Karena Kanjeng Nabi niku sayyidul atibba, pemimpin para spesialis. Pemimpin napa? Para spesialis. Pemimpin para dokter niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Nabi. Sallallahu ala Nabi. Nanti enten salah setunggal sahabat niku wangsul saking jihad, motone mripate niku ucul siji. Mripate ucul siji. Jenengan bayangke nek sak niki mripat ucul siji niki pripun niku. Rumah sakit kadang-kadang iki ora ngatasi. Nggih. Lah niki sahabat niki ngertos Nabi Muhammad niki saged barokahe Kanjeng Nabi saged insyaallah sembuh waras insyaallah. Sallu ala Nabi. Makane enten selawat tibil kulub. Apal mboten? Halo. Halo. Apal mboten? Allahumma shalli. Ayo sarang-sarang. Ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Niki sinten sing istiqomah rutin dawamke sholawat tibil kulub niki setiap hari 100 kali insyaallah aman dari penyakit. Amin Allahumma, amin Allahumma, amin. Lah niki sahabat sing mripate ucul siji niku datang ke Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pripun niki? Niki mripate kula niku ucul siji pripun niki? Tolong panjenengan obati kula. Terus Kanjeng Nabi guyu senyum. Kanjeng Nabi nawarike pengen sehat dunia apa akhirat? Jenengan kinten-kinten nek ditangleti ngoten, dunia napa akhirat? Dunia napa akhirat? Akhirat. Dunya a Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati amin Allahumma amin. Sami sahabat niki nggih ngertos dunya akhirat Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi guyu iki pengen enak loro-lorone iki. Terus di mripatmu gorene. Mripat sing ucul niku dipegang Kanjeng Nabi, cekel Kanjeng Nabi. Terus didoni kali Kanjeng Nabi. Nah, nek kula njenengan sing ngidoni malah infek. Nggih napa nggih? Malah tambah rasa dibalekno kuwi matane kuwi. Nggih. Tapi niki idune ludahe sinten? Kanjeng Nabi barokah sallallahu alaihi Nabi. Sallallahu alaihi Nabi.
para sahabat niku nek mlampah kali Kanjeng Nabi niku nenggo-nenggo niku. Wah, pun ancang-ancang niku, pun kuda-kuda. Pun nenggo-nenggo kapan Kanjeng Nabi ngidu niki. Lah Kanjeng Nabi nek ngidu mboten kados kula jenengan, kula jenengan nek ngidu. Duh, ngene mengki. Ana apa ora? Ana apa ora? Kanjeng Nabi mboten ngoten, ora ana suarane ora ana. Nggih. Kanjeng Nabi tidak ora ana suarane ora ana. Nggih. Menghadap ke kiri, didelok sik ana wong apa ora, ada orang atau tidak, mengganggu atau tidak, ana binatang apa ora, ana lubang apa ora. Dilihat dulu, ketika tidak ada, tidak mengganggu bangsa jin ataupun manusia, baru Kanjeng Nabi meludah. Ora ana suarane ora, ora ana ngono-ngonone. Shalawat Nabi. Nah, ketika Kanjeng Nabi ngidu meludah, keluar ludahnya, wah para sahabat niku rebutan kaya meh paten-patenan ngoten. Rebutan idune ludahe Kanjeng Nabi itu diambil diusap-usap. Shalawat Nabi. La idumu sapa sing gelem? Sallu ala Nabi. Sallu ala Nabi. Ludahe sinten Kanjeng Nabi niki? Akhire niku mripat sing ngucul niku diludahi Kanjeng Nabi, diwangsulke di tempatnya, maka sahabat niku ketika matanya kembali lebih tajam luwe padhang daripada matanya yang tak pernah ndak pernah ucul, ora tau ucul. Sallu ala Nabi. Bahkan sahabat niki umure panjang. Lah kok dilalah umure panjang? Pas umurnya panjang wis sepuh, pun sepuh niki. Iku motone sing sisi ra tau culi wis mbuh wis katarak wis pokoke sloro-loronan misal. Tapi mripat sing tau cul mbiyen, yang pernah lepas dulu sing dibalike Kanjeng Nabi, ora min blas, ora plus blas, ora silinder blas, ora katarak blas. Wadah. Sampai sahabat niki berangan-angan coba biar nucul kabeh. Sallu ala Nabi. Sallu ala Nabi. Niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nggih. Nggih. Salli wa sallim daiman mada salli iman. Ayo semangat. Wal ali biman wal ali biman. Sallu ala nabi. Nabi Ibrahim niki nggih sing pertama kali ubanen. Nggih. Sakderenge Nabi Ibrahim niku sak tuwane kaya apa? Nabi Adam niku yuswane sampai 1000 tahun. Mbok sampai bosen urip mungkin 1000 tahun. 1000 tahun bayangno. Oh jenengan wis 70 tahun, 80 tahun dungane wis ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnul khatimah. Ngene apa nggih? Sampun donga pengen husnul khatimah. Niki Nabi Adam 1000 tahun. Dengan bayangke niku. Zaman riyen niku nek ibu-ibu nangis-nangisi anake mati niku. Niku pasti tangleti. Lah yuswa umur anaknya berapa, Bu? Umur anakku 200 tahun mesake ya, wis mati. 200 tahun niku mesake zaman riyen niku. Saiki sing mesake mungkin umur 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun, ngene mengki. Zaman riyen 6 taune, zaman biyen niku 200 tahun jenengan bayangke. Nggih. Zaman riyen, makane Nabi Ibrahim niku disunat umur pinten? 80 tahun. Mengkih niku teng swarga. Kula jenengane ora ana sing pentet ora ana, sing keduren ora ana, sing keirengen ora ana, sing keputihen ora ana, sing keeleken ora ana, padha kabeh. Sami sedaya, sami. Ganteng kabeh. Ayu kabeh, nggih. Dure padha kabeh 30 meteran. Mau coba bayangke terop iki. 30 meter ya kejedhok nek terop iki. Nggih. Nggih. Masjid zaman saat niki 30 meter ya kejedhok. Niki swarga niki. Oh, dure ora ana batese, ora ana meterane, ora ana kilometere. Nggih. Amin Allahumma. Dure niku 30 meter rata. Atus nek so misale 29 meter enten apa mboten Habib? Ora ana. Pokoknya kabeh niku sami rata 30 meter niku manusia di surga mengene. Dan yuswane nggih sami. Umurnya sama.
33 tahun. Mangeneng swarga, kowe lho totok aku ora ono. Kowe telenan tok aku ora ono. Umurnya sama 33 tahun. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mangeneng swarga niku enten pasar wajah. Pasar napa? Wajah. Jenengan pengin kaya wajahe kaya Habib Muhammad iso kok ono kok. Ono kok. Pengen wajahnya kayak sinten misalnya, nah misalnya pengen sinten, sinten mawon lah, pokoknya saged. Sing wedok pengen kayak sopo ayu nih kayak sopo saged. Enten pasar napa wajah. Amin Allahumma, amin Allahumma, amin. Nabi Adam alaihi salam, niku saat makan buah khuldi, niku Nabi Adam mboten ngertos akibatnya napa. Jika Nabi Adam niku makan buah khuldi. Nah, teng swarga niku jenengan ngalor ngidul goleki WC ora ono. Toilet iki ora ono. Nek teng donya niki sak hotel bintang 5 bintang 6 niku enten toilet, enten WC. Ngene mongke? Tapi teng swarga jenengan madosi toilet, WC, WC umum ora ono blas ora ono. Lah niki Nabi Adam alaihi salam sak sampune dahar buah khuldi niku terus nyun sewu kebelet napa? Halo. Halo. Kebelet napa? Nah, aja terang-terangan to, Pak. Nggih. Kebelet niku. Perut Nabi Adam sakit-sakit perut. Lihat ceritanya teng swarga makhluk swarga iki kebelet ngising ora ono. Lah niki Nabi Adam alaihissalam saat makan buah khuldi, setelah makan buah khuldi perutnya melilit, perutnya sakit, terus Nabi Adam bingung ki piye tak buak ning ndi, isi wetengku tak buak ning ndi, mau tak saya buang di mana ini, ngalor ngidul ditingali kali Gusti Allah, tingali sik didelok sik ngalor ngidul golek WC leman-leman swarga ora ono. Keramik-keramik biasa ya rano marmer kabe lapisan emas perak gih kordennya sutra kabe gih jati ini jati mbok rano yang dunia jati kelas surga bisa pokok istimewa kabe masuk yang saya ngising di atas emas eman-eman pembeden eman-eman tuh ya gih Nabi ada matosi mualor ngidul ngetan wah dipatosi buat nenten niku. Terus Gusti Allah tanggla, tuh yang golek ya apa? Kamu mau membuang isi perut kamu, ora neng kene nggonemu dunose ning donya, buaken ning donya. Ini pengen buak ning donya tak dun gesek ning donya. Akhirnya Nabi Adam didunke kali Gusti Allah ke dunia, dados pertama kali donya niki adalah diapake? Halo. Diapake? Maka nenek jenengan rebutan dunia berarti jenengan rebutan apa? Dipikir dhewe. Gimana lagi? Gimana lagi? Ngoten ceritane ngoten. Kenapa kok Nabi Adam didunke diturunkan saking swarga? Ceritane ngoten. Ceritane teng dalam kitab Ihya Ulumuddin. Teng pundi? Ihya Ulumuddin karangan Al Imam Al Ghazali radhiyallahu taala anhu. Nah, mengke teng swarga niku pripun Habib misale ngunjuke kathah dahare nggih kathah lah terus teng pundi niku pembuangane teng pundi ora bakal kebelet ngising ora bakal kebelet nguyuh ora bakal nanti pengeluarannya dari keringet terus mengke teng swarga tetep keringeten tapi keringete wangi ora kaya ning donya mambune ba. Teng swarga wangi ora ana wong mambu ora ana. Ora perlu deodoran, sabun, sampo. Jangan rasa adus teng swarga niku wangine ra karuan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tapi nek teng donya nggih sing wangi, ngagem minyak wangi, ngagem sabun, ngagem sampo dan lain sebagainya. Nggih napa nggih? Tapi keringete Kanjeng Nabi benten. Keringete Kanjeng Nabi niki istimewa beda dari yang lain. Keringete Kanjeng Nabi niku
wangi ni rak karuan. Sallu ala Nabi. Kanjeng Nabi niku nek lewat mriki misale di sono apa niki? Sembung Jambu. Nggih. Misal Kanjeng Nabi niku lewat mampir teng desa Sembung Jambu. Niku terus Kanjeng Nabi wangsul niku jenengan berbulan-bulan teng Sembung Jambu niku enten bau wangi Kanjeng Nabi. Ora usah mbok stelani, mbok kentuti ping pira, tetep wangine Kanjeng Nabi lebih daripada itu semuanya. Sallu ala Nabi. Wangi Kanjeng Nabi niku. Para sahabat niku nek salaman kali Kanjeng Nabi, Masya Allah, seneng ra karuan. Niku salamane niku, Masya Allah, Masya Allah, wangi Kanjeng Nabi niku. Sallu ala Nabi. Bahkan para sahabat niku matur, ma masastu dibajan wala hariran alyana min kaffi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya tidak pernah menyentuh sutra yang lebih halus daripada telapak tangan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Nabi. Kanjeng Nabi niku nek wudu sak gelas iku cukup. Nggih. Kanjeng Nabi niku nek adus sak botol niku cukup. Kula jenengan, wah, berciduk-ciduk ora cukup. Nggih. Sebabe napa Habib? Kale aspal 11-12. Polisi tidure akeh, gronjalane akeh nek kula jenengan iki. Nggih. Napa mele penerbang niki? Nek salaman tangane kasar, kuwi penerbang ya, mesti ketahuan. Nggih napa nggih? Penerbang niki tangane kasar. Kasar. Nggih. Tapi insyaallah mengke teng swarga terbang iki. Nggih. Hadroh niki dados bukti hujjah. Mengke rebanan niku mbuh miber mbuh piye. Ya Allah, mau rebana iso ngomong nih di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, saya sebagai saksi bahwa saya dulu ditabuh, dipukul oleh tim BBM Pekalongan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kanjeng Nabi niku nate istirahat. Tilem. Kanjeng Nabi niku tileme tidurnya sedikit sithik nek kula jenengan sithik-sithik sithik-sithik nggih kula jenengan niku nek tilem nek istirahat nek tidur niku pinten jam halo pinten jam Bu pinten jam Pak 8 nggih 8 jam nggih sehari niku 24 jam. Jenengan tidur 8 jam berarti 1/3. Ngira nggih? Nek misal jenengan diparingi Allah yuswa 20 tahun. Berarti selama 20 tahun jenengan turu tok. Ngira nggih? 20 tahun bagi 3, pinten? Kali dosa 20 tahun diturut gini begini mengenai teng akhirat niku enten bioskop akbar apa? Bioskop akbar gak percaya, kok deloken gak percaya mengenai niku setiap makhluk Allah sing muslim, sing non muslim sing mukmin lanang, wedok semua nabi, napa mboten nabi semuanya niku dipapang dipaparke kali Gusti Allah mulai balek sampai mati ngapain aja di dunia ngopo wae lah mengke jenengan ningali niku bioskop akbar iku kok aku kok perasaan kok tura turu delok dhewe kok sing mobil legend mobil legend sing sinetron sinetron terus ngene mengke gimana begini? Sallu ala Nabi. Sallu ala Nabi. Kanjeng Nabi istirahat. Teng daleme budene Kanjeng Nabi namine Ummu Sulaim. Sinten? Ummu Sulaim. Kanjeng Nabi zaman rin mboten enten AC, mboten enten kipas angin. Kranten AC kipas angin niku bid'ah. Nggih. Kumbrobios keringet. Keluar banyak keringat, netes-netes.
Terus Ummu Sulaim niku ningali keringeti Kanjeng Nabi netes-netes niku kok ya eman-eman. Wangine kaya ngono, berkahe kaya ngono, kok ya eman-eman netes-netes di atas tanah. Terus Ummu Sulaim niku madosi wadah. Madosi apa? Wadah. Wadah kosong ngoten niku. Terus diadai niku keringeti Kanjeng Nabi. Tes, tes, tes. Kula badhe tanglet, lah keringetmu sapa sing meh ngadai sapa? Sapa? Keringetmu sing mangadai sapa? Niki keringete Kanjeng Nabi enten sing ngadai sallallahu alaihi nabi. Sallallahu alaihi nabi. Tidak lama Kanjeng Nabi bangun, tangi Kanjeng Nabi. Tanglet, madza tasna'in? Wahai bibiku, apa yang kamu laksanakan? Apa yang kamu lakukan? Narju barakatahu li sibyanina. Kanjeng Nabi, saya berharap keringatmu ini menjadi berkah untuk anak-anak kami, menjadi minyak wangi untuk kita semuanya. Sallu ala Nabi. Sallu ala Nabi. Sallu ala Nabi. Keringatnya aja menjadi minyak wangi. Ini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mangkane anak kita, baik yang sudah diakikoi, sing dereng diakikoi, sing sampun khitan, sing dereng khitan, maka kita didik anak kita dengan pendidikan Kanjeng Nabi. Ajarkan, ceritakan tentang Kanjeng Nabi, sejarah Kanjeng Nabi. Sing cerita kados wau-wau niku ceritakan. Supados napa? Lare kula njenengan niku kenal siapa Kanjeng Nabi? Siapa idolanya? Rak ngidolake Korea, ana apa ora? Ana apa ora sing saiki idolane Korea ana apa ora? Lah kok Korea? Aku karo Korea ganteng aku sih an kok. Kok Korea? Nggih. Nggih. Sallallahu alaihi nabi. Sallallahu alaihi nabi. Mengidolakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Riyen niku, nggih, terakhir. Terakhir nggih. Pun dalu niki. Tambah lagi. Niki enak iki to iki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Tekan dio. Korea. Korea we. Niki kan kathah jomblo-jomblo to. Tak critani jomblo kowe. Jomblo. Jomblo fisabilillah ana apa ora? Riyen niku enten seorang jomblo fisabilillah. Julukane niku rajulun miskiyun. Seorang jomblo berbau minyak misik. Ana apa ora ning kene? Sing mampu batang akeh. Niki berbau minyak misik, jomblo mambune wangi. Masyaallah. Sapa sing rak naksir kuwi? Ceritane pripun, Habib? Ngeten. Riyen niku jomblo iki asale ya mambune padha kaya awakmu padha. Wah, ganteng iki ora karuan kaya aku ngene iki. Tapi aku wis rak jomblo ya. Jomblo kedua rak apa-apa. Niki jomblo niki ganteng ora karuan. Wah, terkenal niki. Tapi nggih semoleh. Piye? Semoleh. Jomblo soleh nggih. Luar biasa ganteng. Masyaallah. Niki dodolan teng pasar, gadah toko. Dodolan teng pasar. Wah, cahayu-cahayu niku do naksir. Nah, enten sing paling bayu dhewe, paling putih dhewe sak kampung. Paling apa? Putih, paling bayu sak kampung niku naksir jomblo niki. Jomblo sing ganteng niki. Nggih. Piye carane? Gimana caranya biar lelaki ini jatuh hati dengan si perempuan ini? Terus akhirnya golek cara karena jomblo niki fisabilillah tenan. Beriman tenan, bertakwa tenan, ora gelem digodha-godha ora gelem. Nggih. Ora kaya awakmu. Di WA karo wong wedok niku. As. Titik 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 titik. Apa maknane kuwi? Assalamualaikum. Mbok jawab was.
titik. Wassalamu alaikum. Terus wong wedoke etok-etok takon, "Ini capa?" "Ana apa ora?" "Ana apa ora?" "Tobat to kowe blu-blu." Jomblo ngenes. Jomblo apa? Ngenes. Kowe tak kandhani kowe. Kanjeng Nabi niku dawuh, "Aradhilu amwatikum uzzabukum." Paling hina, paling weli orang yang mati di antara kalian ning kubur kuwi para jomblo-jomblo sing mati jomblo. Hati-hati kowe. Kowe jomblo mati, ngenes kowe. Lho Kanjeng Nabi niki sing matur sing dawuh niki. Sallallahu Nabi. Kanjeng Nabi nggih dawuh. Man asyqa. Sapa wong sing jatuh cinta, ana apa ora? Ana apa ora ning kene sing jatuh cinta? Kata nggih. Sik tak lanjutno hadis e. Fakatama disembunyikan. Wah, aku ki seneng karo cah wedok kuwi. Sama perempuan itu masyaallah, sholihah. Seneng banget. Wedoke masyaallah. Wong lanang wis soleh. Seneng jatuh cinta niki. Tapi disembunyikan. Mas, aja sampai as. Aja sampai was. Nggih. Yo, aja sampai pokoke. Disembunyikan niku. Terus fa'affa. Jangan sampai bermaksiat, ora usah lirik-lirikan, ketemuan, bonceng-boncengan, alasannya ning pengajian, tapi bonceng-boncengan kalih sinten? Lawan jenis. Ana apa ora? Ana apa ora? Stoblatum, tobatum, blu. Terus Kanjeng Nabi melanjutkan, famata, terus mati, goro-goro jatuh cinta, disembunyikan di empat, mati. Mata syahidan, mati syahid. Mati apa? Kowe milih loro, antara dua, kowe pengen nikah apa mati syahid? Nikah apa mati syahid? Halo? Blu? Blu jomblo? Mati syahid? Rasa nikah tapi jatuh cinta tok wis. Tapi mati syahid. Kali nikah, pilih ndi? Wis milih dhewe. Sallallahu alaihi wasallam. Jomblo iku ya. Iki ngerti HP to? HP niku nek dices, nggih to. Tambah suwe, tambah akeh, tambah 100%. Tapi nek jomblo iku ngeces iman, kuwi rak tekan-tekan. Meh 50% mudune. 30% mudune. 40% mudune. Ora tekan-tekan 50% ora tekan-tekan. Tapi kowe nek saya terima nikahnya langsung 50% ora mudun-mudun. Cukup saya terima. Halo. Saya terima kawino langsung 50% ora bakal lobet. Ora bakal bateremu entek. 50% tinggal mbok tambahi dok, tinggal mbok sempurnakan, ngeces 50% sisanya. Amin Allahumma, amin Allahumma. Bariki mulih njaluk wong tuamu kawin. Amin Allahumma, amin Allahumma. Lah bondone pripun mbek? Ana kok insyaallah ana ana. Amin Allahumma, amin. Tekan budi wau. Cah wedok kuwi mau nggih sing bayu sing putih mau gitu. Etok-etok tuku barang, berpura-pura membeli suatu barang. Barang iki tuku sing rada abot, sing sekirane wong wedok ora sanggo dhewe, digawakno wong lanang kuwi. "Mas, ini saya keberatan kalau bawa ini sendiri, Mas. Tolong dibawakan Mas ya ke rumah saya." "Oh nggih, mengke nek sampun tutup tokone saya bawakan ke rumah." "Oh nggih." Wong wedoke seneng is. Hore-hore. Mulai, gitu. Terus tutup toko, cah lanang sing banteng jomblo niku. Digawakno barange, dianterno. Ketuk pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Mas." Dibuka. Mau ditaruh di ruang tamu. Meditele ruang tamu. "Oh, jangan, Mas. Ditaruh di kamar aja. Saya perlunya ditaruh di kamar." "Oh iya. Iki polos iki. Saiki jomblo polos ora ono.
ana aku polos. Akhirnya jomblo niki saking polose dibawa ke dalam kamar perempuan ini. Di mana, Mbak? Teng mriki. Ditaruh di dalam, langsung lawange dikunceni, dikunci, kuncinya disembunyikan. Terus nyun sewu. Iki akeh cah cilik ya. Perempuan itu nyun sewu, telanjang dan minta dizinai laki-laki itu. Mas, saiki sakarep Mas, aku mbok apakno sakarep. Kuwi nek kowe blu, piye blu? Blu. Iki wis dikunceni lho, blu. Sing njaluk cah wedoke blu. Ini si jomblo lanang iki. Jomblo fisabilillah niki. Masyaallah. Niku dari takutnya sama Allah Subhanahu wa taala mikir niku, ya Allah, pripun niki? Gimana caranya saya terbebas daripada perempuan nakal ini? Wah. Gimana ya Allah? Nek iki piye carane rak ketahuan. Nyata? Ora konangan. Nek iki pikir piye carane bebas, tidak tersentuh sama sekali perempuan ini. Sallallahu alaihi nabi. Mikir. Oh. Mbak, ada kamar mandi enggak? Saya kan baru kerja, keringetan, mabuk kabeh. Tak aduse sing wangi, kok baru wis sakarep wis. Oh iya, wong wedoke seneng ben tambah wangi. Diantar ke kamar mandi, jero kamar mandi wong lanang jomblo iki bingung piye ya carane ya. Dari takutnya saking wedine kali Gusti Allah kebelet ngising. Kowe tau ora? Eh, nek pacaran kebelet ngising. Eh? Iki rasa pacaran iki. Iki durung pacaran lho iki. Ditawani, dikunceni. Ora kan konangan, ora bakal konangan iki. Tetap dia takut sama Allah, merasa Allah melihat saya. Wah, kebelet ngising ditoke. Toke. Terus rak disentor, rak disiram. Diusap-usap ke sak awak ning. Sik gelem karo aku pura kowe. Iki jomblo genah iki. Ora koyo kowe ya ndah. Sallu ala nabi. Iki jomblo genah iki. Diusap-usap ke sak awak. Mbah wis piye carane kok aduse pokoke saiki yang penting bebas. Sing penting aku selamat teko perzinaan. Usap-usap ke sak awak, sar rambut iku wabih sampai sikil. Metu teko kamar mandi, terus wah wong wedok ngamuk diusir. Alhamdulillah. Seneng niki jomblo niki. Nah, terus baru mikir, iki carane piye iki ngilangke mambune iki piye? Lah zaman biyen iki ra ono sabun, ra ono sampo, ra ono. Wah niki adus bolak-balik niki mambune tetep ono. Akhire ngantuk kesuwen aduse to. Ngantuk turu. Turu mimpi malaikat Jibril, bayangno mblo. Mimpi malaikat Jibril mblo. Mimpi malaikat Jibril. Dalam mimpi tersebut malaikat Jibril gedek-gedek. Hebat mblo. Luar biasa. Nabi Yusuf ra kaya awakmu. Trikmu iki to, usap-usap ngising mengwi. Iku Nabi Yusuf gak kepikiran sampai sana. Jenengan nate mboten, maos nang dalam Al-Qur'an cerita niku. Nabi Yusuf saat diminta oleh Zulaikha untuk berzina dengan Zulaikha, Nabi Yusuf napa? Melayu. Didarik-darik kali Zulaikha. Mboten teng kamar mandi, tidak melakukan seperti yang dilakukan jomblo kuwi mau. Tapi kowe kok yo kepikiran tekan kono ki, utakmu ki piye to, Blu? Malaikat Jibril gumun ngono lho. Heran. Utakmu tekan ngono iki. Masyaallah. Malaikat Jibril sampai kagum-kagum, heran-heran. Masyaallah. Wis, tenang wae. Mambumu sesuk ilang kabeh. Tak usap awakmu. Diusap-usap kali malaikat Jibril. Bangun tidur langsung serumah sak kampung semerbak bau minyak misik. Setiap orang itu lewat bau minyak misik. Berkat napa, Mbah? Berkat apa mblo? Berkat ngelakoni sing halal. Sing halal. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nggih, sampun cekap.
setengah kali welas, nggih. Nek kurang ceritane ya kapan-kapan ngundang aku neh ngono wae. Nggih. Nggih, insyaallah cekap, kurang lebih nek misal enten perkataan sing kasar atau tidak layak, nyun sewu minta maaf sebesar-besarnya. Jazakumullah ahsanal jaza, syukran jazilan, syukran kathiran, matur suwun sangat. Wabillahi taufiq wal hidayah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afad, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tahhiruna biha min jami'is sayyiat, tarfa'una biha indaka 'ala ad-darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'da al-mamat. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata, tamam al-'afiyah, dawam al-'afiyah, wa syukra lil 'afiyah al-mu'afah ad-da'imah fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma la tahrimna khaira ma 'indaka li sharri ma 'indana, wa 'afina wa'fu 'anna wa la tu'adhibna fulna warhamna. Allahumma ya man waffaqa al-khair khair wa 'anam 'alayh, waffiqna lil khair wa 'inna 'alayh bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم بارك في أولادنا واحفظهم ولا تضرهم وارزقني وارزقنا برهم واجعلهم قرة أعين نبي محمد صلى الله عليه وسلم ولوالديهم. اللهم سهل أمورهم وعافهم واعف عنهم. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجعلنا من خيار أمة سيدنا محمد بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاح صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم لا تهلكنا وأهلك من في هلاك صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجة وغافر الذنوب الخطيئات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحم مربانا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وإلى حاضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. شيء لله لهم الفاتحة.